Kita ada itu ora? 35. Tak angkat sik. Nya. Oh, wes susuke lho. Dapat wong kok. Ya, Kensik. do ajane cuman gugu napa? Kok wae jenengan piro ki? Piro? Dewu. Piro? Sik, duwite sik kok. Mas iki kon piro wae mbake apa piro ndi? Heh? Ninggal sitok Mas kuwi, Mas. Lah sing iki cepet tenanan nek Mas kok ngene ning kono iki kok gak payu. Kok ngene. Telu wae iki lho. Telu. Oh, setuh. Telu 30. Kontak-kontak kau sampai. Telu. Wis ninggal. Dulu deh. Ayo bareng. Maju gua nakap. Ngene lho wae. Kena jenenge kelas pas 4. Wis ojo dinyang. Ojo dikuwi. Iya. Gue kakunge 15.000. Ye, kelas pora. Nyakong, wae jenengan. Gimana ini? Mah, sekarang iki. Terus ngene wae 35 ambek anjing. Yo pora. Oh, patang. Oh, sampai main. Yo wis wae kakung iki yo. Entuk yo. Ah, ono rejo iso tekan omahku lho. Trek kabare. Kuwi rata-ratane. Balik gua. Kuwi. Heh? Kuwi wong iya nanti kuwi. Ora re. Iya, saya nak kene ngono. Gua kok nang anune nang saketeke kok posting. Lah. Ora ndek dhuwit ngrujak-ngrujak dah. Gerer. Nah, Tangan to. ora Iki lho, Pak. abene dhewe. Ndi sih, Mas? Status. Lah iki ayu no. Nah, bagi kayak kita tak Belum. Ya, enggak ya. Wah, Anak enggak wis semang iki piye to? Mana akar mau. ya. Ngan pulang. Lho ramene iki re, mosok ora tenan. Ora nyambung iki lho, Dok, nyambung oleh Aman. roh. Aman. Udah maju. Aman-aman terkendali. Buka sambil rujak lagi. Sama terasi rene. Belum ya. Ya. Lho kan bagaimana ya sing ndok kae gak pati pedes nah. Lagi untuk krai kon dire, Dok. Ya sampeyan nek sawah ndek kae ndek nene wis. Bukan ngono apa mak? Gene sapa? Bravo. Gene. Ini Mbak Bambang. Dia sok. Kayak bonteng. Ora ndandeh sambel. Pak, lha kok kok sing ngasih nek Nang. ndak dulu ya kamu tuh. Nek Pak Nisa. Sing lombok akeh. Ya ini tak paju sak wempel Entak ya. entek edane wong loro. Kap blas. Ya kan Pedes nek. dalam ndak mung. Wis lepe pateni lah, rujak tanpa pedes. Nah wonge no ayu-ayu, rujak sing gak pedes. Wah ya. Ora ada kuat. Target. Iki piro? Kon piro? Piro? Gantine lore marjo. Ketutuke.
Anu Pak. Ya kabeh ya di 45. Memang bunden mesti. Walau bleh. Kuwi ndara anu pen anu bicarane kok rujak capis gula abang. Kamis gila dingin. Gila iki gelak suster punan jas. Dimah iki. Walau bleh. Kata sih dulu untuk dirujak. Mateng ora arep, Pak? Mateng lah ini. Itu. Nan. Cara Pak payu njaluk katese tok itu. Untuk Pak sithik hese njuk kate sewa. Lah gak payu omongnya katese tok itu ya. Iya. Lho kok lemak arek mate jaluk kene piye? iki ya. Sing cilik lah aku. Heeh sing cilik biasa iki jaluk cuma segede. Ya. Wis cilik. Undang sing kuwi. Iki kata Jawa biasa. Pak rek dijaluk piye? Moh, Cempluk. walau bleh. Nangis aku. Aja nangis, Pak, mosok ganti wong Wonorejo gak nangis. Boe wong kaya gak nangis kok. Iki lho iki gedang apa? Belajar iki di penjaran para ini. Ya teko kono lho do dikomeni sing dadi HP. Ngono kok nek dadi mbok barang gak ngono. Iki dhewe. Nah karo iki dhewe. Pas 100 wis. Oh, go balik wis tak ikhlasno. Sempete aku mbok kata. Sepete kata ikhlas ya. Wis oke, siap. Kamu tadi menu genengane gapura. Yo wong dengar ngenteni. Yo. Wong tok rada kok gitu. Iya. Ora wis nata gapur ning gapura. Engko wae sapa iki. Wong gede keluwek. Piye lho Pak, mbok dono apa ora? Nak dono tak done. Naga yo lanjut sik. Setiap 13 Kebalik engko anu Pak EN ketok engko payu 1 sek. Ora lho Pak EN ku 18 payu. nama Cilik gedang iki nang Tegalan. Dinolek ngene iki. Anding nongko. Lewatin gigi. Piye iki? Mlompat dalane ndi iki dalane? Jegur tok.
Piro, Dok? 0245678. Ninggal kuwi ya. Sik tak sik. Wis piro? Wis tan loro 50. Loro 50. Aduh. Piro? 30. Petang dulu. Piro, Bu? Piro? 30 sampai 02456. 13 lho. Piro? 100 puas. Bang piro? 02456. Piro? Lu patang dulu ambekan 35 ambekan. Iya. Terus selok. Rolas. Masuk kita sebelum bulan kabeh. Lebihnya. Jadi malah saya itu sholat dulu toh. Nyang-nyangane. Anu rajane di pestane 240. 100 pas. 100 euro. Nah, itu iki gak tuh yo. Piro? 11. Gak rolas ngono gak? Ya Allah, ya minggu itu. Langsung foto. Wah, udah aku cek kon nilai neng barang ya. Ning sulur kok Pak nyomot gitu. Kan ning sulur iki. Lah sedane mana? Oh, sing nang dadah. Sapa? Murlin ngomongnya, murlin kabeh. Masa gedang atuh kok milih iki. Wis ojo ngono. Akeh. Loro combo urung tak jenahno aku pilih iya bu penone. Ya wis. Kalau ngono kuwi bakul kabeh bakul panganan. Apa? Ya udah sami to, bakul berabrak. Masuk gak enak wong do kuwi? Gak enak wong do apa jenenge bakul gedang kuwi. Enak, Bu, ning mbok sapa jenenge gak genah aku. Tenan juragan Bidiang kae. Aduh, ora rek, Pak. Dhewe wegah nggawa ning Kratinan padune gedhange cilik.
Duh, kayak masak bakul gedang ya. Emang bakul gedang yo. Bakul gedang ini kok. Yo men iki ini lagi yo. Ning kene. Lah aku kok roh balike apa ora ngene iki dalane? Rek adoh men. Di rumah itu apa? Salah. Itu cebok kan atau enggak ada? Ijek kan Ya. delok to. Harus apa? Channelku. Channel apa? Cacih banana. Ada cacing banana. Oh, Iya, di YouTuber banget. iya kan gue kesibukan daripada lah makane to di komen yo. Sesuk lah makane tak dono, delok lho. Bu. Piro kong wi? Rombule ambekan. Piro menurut jenengan? Pas 50 aja dinyang neh. Ya Bu ya. Ibu. Hah? Iya. Lho, mate kok rasa kok ora gak itu. Sing entuk jenengan, bapake ra entuk. Diweno. Tegur Pak. Iki sodok ngalem bareng Pak bakule. Kat sempat ireng lho. Ndi kan Om Di? Apa? Apa arit? Ora duwe arit aku. Arit Om Di. Ibu kalau. Iki karo sapa lah? Lu karo sapa iki aku? Carane ki siaran langsung lho. Urung entuk. Ini kita siaran langsung. Urung entuk subscriber sing akeh iki. Lagi mengumpulkan. Lah gak ditegurno ayo. Patah dulu. Jadi ora yo. Sok ketok ya, Pak. Marakno rene ya, Pak. Iku anune jenenge piye? Ora rubah lah. Mbok ketok ya ra sono ya, Pak. Hah? Enggak. Arem pitu rek. Berarti pitu. Ya iya. Aku lho, Pak. Dibuki dulu, Pak. Iya, bodine kok ngono ora. Iki ngeloki Pak Dini kok. Oh, Aku ora ora. mbok elok yo. Jere ini mung 2.000 ngono. Lah kowe rek nyam wis 35. Lah jere 35 diwano. Itu paling sudah kaya tengah. Nak sesuk tak anu yo. Kapok lah. Kapok bakale.